Padang manunggalaken raos ketiga. Kamangka negari Ngamarta menika dipun rampit nanging kenging menapa Kakang Mas malah mancing dhateng Kaputen nanging dhateng ingkang rayipun utari badhe kabetol ngajar nanging wektu iki gawe Kanjeng Sinuwun Kanjeng Rama Prabu Matswapati mbok menawi kebaturipun Dewi Utari Kakang Mas Utara majeng perang maju perang kebi nandingi kaliyan para Sata Kurawa nanging para Sata Kurawa kuwi akeh cacahe atusan ewonan boten dados menapa jer paduka menika anggadhahi pusaka ingkang alimuwe inggih menika ingkang awujud kreta ingkang nami Kareta Garuda Yaksa yen aku maju nitih kreta banjur sing bakal ngusir aku sapa ingkang abdi pun Gedhe Wriatnala menika ingkang sanggah dados ngusir paduka Kakang Mas Gedhe Wriatnala asing dianggap kae bocah wadu iki banci apa iso ngusir kuning saged Raden nanging weniti kreta Kyai Garuda Yaksa kuwi gedhene kliwat ukur 7 kreta lumrah kuning kula boten badhe swaleh kayun yen pancen kowe saguh morayo utawa laku usirana utawa ngrabasing mungsuh para Kurawa monggo kula dheweke Raden